semplas limpiane wong ayu wani rupane wong ayu ning rupane kepat-kepat limpiane wong ayu sapa asmane jantine wayang jejer gunung pinayungan jejer gunung mapinayungan jejer gunung mapinayungan sang kuliah keawanan kuda-kuda dagang dan penasaran yen dulu laksana diri yen dulu laksana diri semplas-semplas impiane wong ayu ni rupane wong ayu maning wantane duyo yo kuda-kuda madayang sumbi hari rasa edan penasaran hari yang durung laksana diri hari yang durung dadi sewiji pamunura disebar seperti abur-abur wisupur si ajak lalen karo batur tuyuman bapane ajeng sampun ngelamun sing ditembangi mamai ajeng sing hormati bapai ajeng sing hormati bapai ajeng dewe papai ajeng eman sayang selawase papai ajeng ajelok gawe lamun anggur gadi gawe gembira sareng mamai ajenge keding sareng nok ajenge keding sekiri mati kumara papai ajeng ngalamun papai ajeng sing ditembangi sing bayari papai ajeng dewe mami ajeng kami rengaken mami ajeng kami rengaken sareng kajenge kedi aja lok digawe lamun papai ajeng wong sing paling eman sayang masa umure kesuwun mama ajeng sesapune matur kesuwun papai ajeng wong sing paling eman sing paling sayang lele dudu lele sembilang patile telu wong kene dudu wong kene papai ajeng dudu wong kene yen wangsul aku melu yen wangsul mah papai ajeng mami ajeng kang bayari sekarukir gambar waktu gelan pisan kaya kacan nanging salah ngakui batin tetap ngakui ning batin tetap restui bincang turut sejatine wayang ari jajar gunung pinayungan jajar gunung pinayungan
Papai Ajeng emanan saja eman si emane wong Maduren. Dengan lemah gemulainya, penari idola bintang Ratu Sendra Nok Ica Agustono yang mana telah sempat menghibur masyarakat Tugu Kidul dan sekitarnya.